bagus nek takon karo aku Raden Candrarasa ya Candrakusuma. Candrarasa ya Candrakusuma. Ya kowe sapa? Nerpati karo Basusena. Senopati negara Ngastina Manuta, Gelandang Pandhawa. Pak leboke gedhong pakunjaran bareng karo Raja Gustimu. Kowe mbelani wong luput, kowe mbelani wong salah. Lupute apa desane apa? Madeng ratu tanpa pamit marang negara Ngastina. Lha tak kunjara, mati dengan
jonggol niki. Karena iki biyen pengalaman nang kene insyaallah sakmono gedene niku sing tunggu rambutan gengsi sing niku. Rajan pangkingan kok ora mati. Aja lelu tanpa munajat aku lho ning aku punggawa negara Kambangan. Abdine Gustiku Sang Prabu Dewa Mambang ya Prabu Asmara Sataran iku Nagawara. Aja manah-manah Gusti Patih ning panang tak pancak nek gelem kowe bali lha ora patut banget tak jaluk jempalku ora iso. Tak jaluk nek pancen pinter duduten nek iso bedul aku trimo kalah. Jaluk dibedul ya duduten apa rasa tenagamu apa rasa nggedek karo panangku ya. Paman Senuni lho ditantang kula Paman Senuni. Adu rasa tantangipun. Niki malah jempare kula dimut karo kula Nagawara. Niki kula Cilengsi. Lajeng kula kudu bedul, dheke ngemut. Nggih, biasane bedul iku cepet. Nggih, kantun. Lek ngemut kenceng apa ora? Pun bedul mawon. Dadi yamene karo ngajak ngemut-ngemutan. Iki kula panjenengan telaten teman-teman. Lah nek aku dimut wis prae aku. Monggo nggih. Nek nganti kula tak rebut kowe kudu kalah. Raja Gustimu ketemu karo aku. Lha pancen iso bedul mut-mutan ning panang ya. Pangan siji. Waduh, abot banget. Sing bedul sampean sing keblok aku. Pripun tak abani. Tangan loro, tangan kali nggih. Nah, tangan loro mesti saiki iso menang. Kenging mboten. Kenging ning angel sanget lah sampean pancen mau ling leboke cilik, ling leboke gampang-gampang kok bedul angel. Wong nek kula niku malah sing angel iki ling leboke. Merjel bedul ngeten iki kula biasa bedul kali merem iso. Lho saged wong kula pengalaman karo merem karo apa iso ali. Nggih betul. Kenging boten. Kenging kok sing tenang tangan loro. Tangan loro kecil. Kula saniki bedul pisan pun gemeter. Pun boten kuat. Wah rasane wis arep menang. Boten kuat kowe lah. Ora patut banget. Ora kuat bedul. Aku patenono ora butuh matene gelem wektu iki kowe mundur. Awet aku ora butuh matene wong. Karena kalahe mati lek durung mati aku ora mundur. Iki prajurit pengpengan. Pancen pinter ayo paten nek pancen maju kene mungsuh karo. Kinane tur pati ngomong majeng disembur tek saka jengkenan lumpuh wadane. Paman Senuni kula pun melarikan diri terdirit iyeng disembur kok dadi lumpuh gandeng ngomong lumpuh tak lebono gedhong pagunjaran.
ketok gemeter. Aduh ketilasan Kakang Dono. Angger ngawonggo malah kalah karo kula. Lho kalian kula. Nggih. Panah sawat ora kenani Pati Candrarasa. Ning dimut kalih kula bedul ora kuat disembur angger ngawonggo lumpuh. Sakniki dilebokke pakunjaran. Arep ngunjara wong kambangan kok malah angger ngawonggo dipun kunjara. Nggih. Lah mbok sampean maju, kula jane ajeng maju niate kula Sumbararaja sampean Mbah Sinune Pati Tuwa Durna karena sampean ditantang. Lho, kula ditantang. Nggih. Sing nantang sinten? Jentok Madendra kali Candrarasa. Pripun nantang? Aja sengune Pati Tuwa monggo Durna pendeta sing kanyel sugih umuk maju elek krese yunge. Pendeta sing kaya badak. Menghina sama saya. Untuk lagu-lagu.
ngambil pun. Wong bruk kok keprae ting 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 dene biok-biok. Sanane pun mboten apa-apa pun. Yang enak terus dianggap enak teman-teman. Kesribet-ribet ora apa-apa jek laras gamelanannya. Gamelan Pancak Putih. Gamelan Barata wong sing bejane sing entuk parisan. Iki gamelan iso keh kuku iso keh dupane pripun. Nggih. Nggih, kula dewa ngamuk punggung nggih nyekel nang golok wong sak ngono kotrek semono gedene. Nggih. Sandra kesemu trajan golok mlayu. Dento madendo iso mabur. Nggih, iso mabur. Upama iki mlayu doyak terus ngriko mati. Mati kebeneran. Karo Dewa Mambang. Bolo Dewa Mambang trajan golok. Dewa Mambang mati. Upamane ora pasang. Upamane dinenggala ora pasang. Ora pasang nggih. Menika ngamuk Baladewa dipateni mati pripun. Alhamdulillah. Kok alhamdulillah. Pokoke Baladewa mati syukur, menang syukur. Ora lupa batine apa kali Pandhawa ngoten. Saniki menang nggih botoke kalah tinggal layu, keplok ora apa mangan ora bayar. Kadang kali yoga ngoten. Bareng Baladewa kecekel yo ngrika nggih niki akal-akale dhewe sampeyan goleki. Oh nggih pripun? Mlayu doyan. Umpetang teng Cilanci. Cilanci oyak sampeyan teng Jonggol. Teng pundi? Singajaya. Apalane kok Singajaya? Nggih nek tunggang motor nek culke dhewe nggih ilang kula tengen ora ngerti lho ide. Ngertine wis panganan karo aku ngene iki. Aku karo njupuk sepet kan njupuk. Napa iki nek ngandel wane pripun jan wis. Ya, angger mandul doyan aman ya. Aduh sing nuwun Dewa Mambang kula ngaturaken ketiwasan. Kula ngaturaken ketiwasan sing nuwun. Kurawa baranganmu badhe diparaken papan mriki paduka badhe dipun kunjara sapadya bala sedaya. Iya. Mekasan ngawangga kenging pikut dipun sembur dados lumpuh. Ngawangga dipun kunjara. Narpati Karna dipun kunjara. Inggih. Awise. Nanging sareng ngawangga dipun kunjara. Ratu gagah pawanipun nganggenipun Prabu Baladewa nyepeng pusaka ngoyak-oyak aduh sinuwun kula mboten wani kula mboten kecongkah kula kawon sinuwun nek panjang kula aja melu-melu piwulange para kiai piwulange para pinter menang ora ngalahke mlurut tanpa bala tandingan.
kacau abu-abu banget macam. Sopo karo jogan karo? Gedang-gedang ngaku jeneng sopo? Ngaku sopo ratu buntut. Ngomong ora kena. Ditoto tembunge sinau kok ya sinau kasar, sinau sing halus. Raja Gandharwa Ratu Kambangan Dewa Prabu Dewa Mambang ya Prabu Asmara Santa. Asmara Santa? Ya. Ndak takon jenengmu sapa, Baladewa ngendi negaramu Mandura. Lho, ngerti karo aku. Aja meneh jeneng bapakmu, biyungmu, padanamu, lakonmu, tangmu aku ngerti kabeh. Balik dukun iki. Ora mung dukun iki mbae dukun. Bubar kok iki. Ora kena kowe dadi ratu nang papan kene. Gelem ora kudu bubar. Baru tak kunjoro. Punggawamu tak kunjoro, kowe tak kunjoro kono nang tak kunjaran. Papan kene bubar. Sing arep bubarke sapa? Aku. Lho kok Baladewa bubarke kuwi kowe nganggo dasar apa? Nganggo dasar apa? Iki bumi Ngastina sing duwe negara Ngastina ki dudu Baladewa. Kowe bubarke iki dudu lemahmu, dudu negaramu. Kok kowe melu urusane mancanegara. Jenenge kowe sing putih ming jabane. Sing putih ming kulite, atimu ora putih. Atimu kaya lugut woh, kowe wae gedhondo. Jabane alus, atine kowe pating crengenge. Ora ngajar. Aku dijaluk tulung karo Yayi Duryudana. Aku ditintos raya, aku dijaluk tulung. Nek bener ditulungi lah, nek ala apa ya ditulungi. Sedulur kudune tak tulungi. Wong njaluk tulung Duryudana, Baladewa kok njaluk tulung. Adimu kena patenana kowe ya gelem. Gelem, awet sing njaluk tulung Duryudana kowe gelem. Gelem apa ora? Ra sengol. Nyambut gawe iki ditata berluput dadi bakul tuna batine. Apa dilakoni bakti ning dasare racun. Kudune aja diombe. Sethithik ning nganggo godhong ning maju kuwi ndayane kekuatan. Kowe ratu kok ora ngerti penatan. Ratu kok ora ngerti tata praja. Ratu kok ora andhap bangsamu dadi apa, negaramu dadi apa. Ratu ora tata praja, ora ngerti tata negara. Oh, kowe kleru. Wes ora peduli. Gelem bubar apa ora? Gelem bubar ora? Aku dadi ratu kartu dhewe sing bubarke ora ana nek ora kartu dhewe. Sing tak cekel iki nenggala. Gunung Junggruk Watu Ajur. Kamu nenggala Tampanono. Kerungkep. Aku dadi jatuh bangun lah. Butok kowe sing alon-alon. Nek gamane aku ning kleru menamake pusakamu jenenge Nanggala. Nanggulangi barang kang ala. Mulan ora temu awet aku buta ning ora ala. Kowe luput nggo ning gunake, Bro. Isin banget aku. Isin karo napa? Aku ora isin-isin kok. Pentingan kowe malesa. Aku ora kepengin mateni wong. Aku patenano. Aja meneh mateni gawe lara aku mau. Nek kowe lara tak tambani luput kowe tak dandani bengkok tak lempengake kuwi nek gelem. Nek kalah karo kowe aku isin banget aku. Enterono sawetara. Ngarep semanten Sang Yaksendra. Aso gunakno pengaribawane arane Aji Kendali Angin. Aji Kendali Angin saking epek-epek. Metu samirana nempuh Baladewa kontal saking paprakan.
Prabu Aswara sarta Prabu Dewa Ambang. Ya, kowe Duryudana apa tak jaluk negaramu dadi teku. Mesti kalah apik karo negaramu, kalah becik karo bumimu. Manut tak bleket negaramu tak kunjur. Apik temen jaluk tinggalane kakimu kok. Bondo mestine sumbering bondo. Kenang apa mestine iso bangun negara padha karo teku. Awit sing luput ku sing bangun. Lemah dikedhuk mili lengane patra. Gunung dikedhuk metu masih. Ning sing bangun ning sakehane sing akeh menggot ning petengmu. Lho. Sing akeh menggot ning bandaning sengkune. Mulane negarane bubar, negarane rusak kowe dadi ratu ora kajen, lho. Sing jeneng ratu kuwi utamane momong bangsa momong kula. Ning kowe ngumbaran ora, ratu gedhekno maksiat, gedhekno kamurkan, seneng ajujang kumain kertu kiyu-kiyu domino, teler sing gon-gon. Ratu apa ngono kuwi? Aja greng. Apa ana luput sing diluput kuwi cilik, dingkes-engkes, pajek diundhake. Ana gagal sing luputke wong cilik. Ratu apa kowe Duryudana? Kurang ajar. Ora tata pedhung godhol das. Duryudana kalpa luput ning iki luputing ratu kudu nganggo penatan. Lebokno godhong pakunjaran. Nggih. Larane ditambani tatune Jobati. Nggih. Boleh turu disawahi kasur. Nggih. Esuk wedang kopi aja lali sego goreng. Nggih. Nek awan aja lali ati nek sore ngono timo tahu karo tempe. Bengi bakmi sediane. Awet iki kunjaran telepono pakunjaran. Masuk nganggo bleguduk men. Dono iki ora bleguduk ora dono yoja. Aku gotok. Waduh cangkeme amba. Untune gede-gede. Aduh. Angger bolote wong nganti kotal ketrajan angin. Angger Duryudana tak oporno pedhong pakunjaran arep iki jagoku. Mau muridé kalah iki gurune Majid ya mongso ngono mati gitu. Apa? Mboten. Ora wedi karo kowe. Uta mongso urung tanding karo Dana iki. Mongso pendeta Dana Sita mati. Mongso urung Dana mati. Mesti menang utane. Jane sampean kancane sapa? Rombonganku apa rombongane kono? Kancane sinten? Endi sing kanggo kula gabung? Wong apa ya? Saiki. Mongso karo Dana. Mongso menang. Pendeta Dana mesti kalah. Ora nganggo sing muni menu. Rewel sampean kuwi toh gabung karo Agus mawon sampean. Agus sinten? Agus Melas. Ora patut bareng. Najan Jepang kondang. Niba-niba dhewe iki nganggo nyang apa? Dana lumpuh sing muni lumpuh.
disipatane dono lumpuh kok plonjong kenang. Otot bayu kaya dilolosi awakku lemes banget awakku lemes sampean pripun? Boten kula kelih. Asem kabar. Kebangetan temen. Aku disipatane lumpuh piye? Awak sampeyan lemes, sikile lemes, wajane lemes, ning wonten sing ora lemes. Padha karo aku. Aja kakek swara. Dono kowe pancen racun ning jagat. Sengkune kowe sing dadi provokator. Mundhuk kowe penandur. Rasakno dene-dene. Aku ora apa-apa malah kecipatan aku. Simpan awangan. Mboten apa-apa rombongan kok. Pun jam pinten, Di? Setengah 12. Aduh, wis bahaya iki. Ati kula wonten dawuh dono semune dipunjara. Iya. Dipun paring kasur, dipun paring nunjingan darane mawi aja. Lek turu aja nganggo kasur, samake mester wae. Nek awan dipen nang dhuwur seng nek bengi tikung nang jero banyu. Aja diparingi sego goreng, sego iwak, sego ati, sego tahu. Ning paling ana kuburan dedek karo rendek. Bedes. Duh, kebangetan teman. Lu pengajar lepono gedhong pakunjaran. Abot mburi enteng ketemu ning arep. Ingkang badhe dipun kunjara panjenengan kaliyan kula. Nanging kok malah dadosipun pendhita Durna kaliyan kula iya. Lebokno pakunjaran mungkul tali Baladewa tak sepatane. Aja kepanti tiba nek ora tiba ana tlatah ngamarta ladaning wong Pandhawa. Kalau kalayatan takut maring putriku Yoyo katon maring ngeflingi keparingipun Gusti Prabu Dimambak dawuhna para kamila Kurawa sing kecekel bokna gedhong pakunjaran tunggu pengadilan orang ngerti mertak sengenge mengko aku sing bakal paring pratata.
Sangsaya dalu rasa biar kang lintang kuwedhap titi sonya tengah wengi lumrahkan daning kus kita sakti joro kang berenggagan yesaning batu ronto manung sungsarining kembang bocah bajang saking negari kembangan Moko Mandura Prabu Baladewa karena dayane aji kendaliane dan sultan itu jawab ibu yang ora tiba wonten bumi ngamarta dedel saya minggah kamasuk ing samira ngungkul samudra lan ngungkuli alapa para Kurawa napa ngati napa Duryudana ngawonggo nylamate sing kepingkur kemah dan Kunjara wonten negari Kambangan nampa siksa nampa pidana munduh kuwi pandir benging sumpama kang sadaya Kunjara temah ngobaken jagat ndayani dadi goro-goro ono bener mayangkan kemancen sak tengah gelir yen minatan kayu marane kayu ulo sejati iku pengkupi ulang kayu maknane kaya tegese urip uripe manungsa aku kowe kabeh purwa wiwitan sejati temen manungsa urip kudu ngerti marang sangkan paraning dumadi awit manungsa dumadi saka anasir pancen perkara geni bumi, angin, lan banyu. Manungsa asalis angin nalika mawa napas. Manungsa asalis banyu awit mawa keringet lan mawa turas. Manungsa asalis bumi. Cilik dadi gedhe, cendak dadi dhuwur. Asalis geni. Arep lakune getih kang panas. Jroning kayu para sejati minggil ana kembangarane kembang panca warna. Panca tembung lima warna rupa. Yen bisa medhek kandungan kembang panca warna kuwi ayem lan mengken dadi bakul, ora duweni pasti dadi wong tani, ora garap lemah. Awit suwinde keparing Gusti tegese wis nglakoni salat sembahyang 5 wektu madhep mantep marang kiblat Panembah.
Nyisore kembang kocoan ana manuk jenenge manuk merak. Apik mulune, apik cucuke sapa nyawang padha seneng iku piwulan. Tegese nek wis ngakoni salat sembahyang uripmu bisa kaya manuk merak. Sing loro seneng, sing loro seneng, sing seraku padha seneng. Aja sing lakoni kawektu malah gedhe jahil, mekaki, drengki, iri, meri seneng nyatur marang tangga lan kanca. Nyingsore manuk merak ana untung lan gedhek. Srawung karo kanca sing lulut ning kudu nganggo hitung. Sing caket ning aja nyatet mundhak gawe kapitunan. Nek dijiwit rasa lara aja jiwit marang liyan. Nyingsore kethek ana ula, ngubet kayu iku sarokane wong urip sugih marang kala becik lan wadon aja seneng ngulu barang kang ala. Awit bondo ana loro, bondo haram lan bondo sing halal. Bondo halal iku bandane wong kali macul ning sawah adus pengen. Bandane bakul golek pati mlebu pasar nyendati ketemu. Ngragati bocah sekolah mulih nyambut gawe ning pabrik uripe kepenak. Ngragati bocah sekolah ngaji ning pondokan. Besok bali bisa dadi kiai. Najan bocah desa uripe padha penak manggon ana kutha ana barang. Awit iki bondo sing halal. Dadi yoga diwangi mripate melek prihatin. Mula meragati wis kepenak. Gawe omah pegane kentuk pambiyantu. Ning bondo sing halal kuwi bandane wong nakal, jahil, mutakhir, drengki, iri, meri, laku maksiat, watake ora temangkal. Upama getih, kuwi getih sing kotor, dadi penyakit kanker, lepra, sak piturute. Nyingsore ula ana bantreng lan macan. Bantreng kuwi gambare wong rasa, macan gambare wong sugih, pangkate dhuwur. Karepe Gusti iku wiwuhe wong sugih kowe ngayomono sing miskin. Wong rasa ngayomono sing ringkih. Sing pinter mulang sing bodho. Ning jamane kuwale akeh wong apa menungso. Dadine sing pinter ngapusi sing bodho, sing sugih nindes sing miskin, sing dhuwur lakune malah saya ngapur. Tengah-tengah bantreng lan macan ana kewujudan jenenge kemaman. Tegese uripmu aja mamang piyir, tangan kiwa apa tangan tengen, abang apa putih, ala apa becik. Uripmu ana donya kebak lakon ala lan becik. Ngingsore kemaman ana gapura. Mawa undak-undakan gapura kuwi lawange kate manungsa ngunduk kowe nandur besok nek mati ana kubur. Orang gawa bondo, orang gawa anak, orang gawa bojo ayu, derajat lan pangkat. Ning apa agamamu sapa, panutanmu lan sapa sesembahmu. Undak-undakan tatane kawruh ilmu sing kok gembel. Sejatine wayang iku tuntunan kang mawa tontonan, tontonan nanging kang mawa tantanan. Masa wis dhewe kok bane babit manut yang becak iki ngono. Ngopo? Wis tanggenang.
Pancawarna. Pancawarna. Nang sing saka Bekasi, saka Tambun, saka Kebumen, ya sing saka Kenalwan, saka Solo, Wonogiri, Yogyakarta, Purworejo. Menyatu padu saiki ning Jonggo Singajaya. Perune latihan ning dibanyak. Seneng dong? Sing latihan, jane ngono sing main dudu aku ning Probolinggo, Mbak Sumarjo. Ning gane gerak, aku didhawuhi mongko lakoni lu ngerti, lu gagap-gagap sing wis hafal ki Dik Dwi. Mas Dwi, saka Purworejo sing latih. Kula mangke gentusan Mas Dwi jam 7 awan sampean. Terus apa kok? Ono layang diwaca sireng. Layang. Oh iya. Kuwi kuwi layang sing paringi Pak Madjo. Koro-koro dengan sing tampil. Jebul dudu. Ora apa-apa. Sadurunge waca layang lagu-lagu. Iki mayang ning kene istimewa. Wis istimewa piye? Coba gelase jiro lu pa mo nom pitu. Aku kae gelas itu aku ane papat mongko diparingi dus aku mayang karo ngam. Iki yo. Jare ora ngono kan iki jare. Wah, wis. Ya syukur. Apa? Nek ora sekolah bocah bodho. Mau nek wis sekolah wis lulus ora nyambut gawe. Dadine pengangguran. Kurang isane ngomong wong tuwa bocah terlibat narkoba, sabu-sabu. Sing luput iki sapa? Sing luput kuwi bapak biyunge. Sebabe awet bocah kuwi kaya kertas ditulis apa kuwi gemantung Rama Ibu, nek nang sekolah Pak Guru, nang pengajian Pak Kiai. Nek nganti bocah katut milu sabu-sabu narkoba sabu-sabune bapak biyunge. Nek kowe itu kuwi sing luput pemerintah karo lingkungan, kula jangan lupute bapak biyung. Awit bangsa ki tanggung jawab negara, pemerintah sing ngatur kemulane kabeh ngono ora. Ana Rama biyung ora bati ATM diwangi sirah sikil-sikil nggo sirah, bengi melek nggo bayar SPP, bareng mulo bocah nganggur, golek gawe tidak ada lowongan nek pabrik dipecat jajar. Kuwi bapak biyung luput tidak mungkin, lingkungan sing sugih ngayono sing miskin, sing pinter mulang sing bodho apa ning Jakarta ning Bogor, njaluk tiluk harus peduli lingkungan. Peduli lingkungan. Sing duwe hatane diluberke ning arah bener, sing duwe kepinterane diulangke arah sing apik, ngono. Najan itu beda suku, beda agama, ngono. Awit bangsa kita iki bermacam-macam agama karo suku. Mula Jakarta iki kontrak metropolitan, golek wong sugih blek kene, golek wong melarat nang ngisor mbluk ya kene iki. 30 tahun aja meneka omah. Pekarangan ora goblok ning Jakarta. Ning agak 7 tahun main gedung papat di Jakarta. Lah nek anakku lumayan. Piye? Ning Tangerang agak 6 tahun ning anake wis 7. Anak memproduksi anak. Nek ngono to. Apa? Wong urip ki sing paling kepenak dhewe dadi apa? Coba. Nek kowe tanggane ngono tuwa. Aku wong urip ning donya ki sing paling kepenak dhewe nek caraku. Kuwi dadi pegawai negeri. Pegawai negeri. PNS. Penake saben tanggal nom bayar. Mundak tahun tambah pangkat, tambah anak, tambah belanja. Besok lek nyampaikan info pensiun. Iki nek pegawai negeri, senenge pegawai negeri. Seneng kan? Seneng. Nek kowe troplak, aku ora seneng dadi pegawai negeri. Sebabe uripe direk karo negara, ora nyambut gawe kondisi jelek, ora iso naik pangkat. Coba wong Indonesia iki sing akeh korupsi. Oh, korupsi. Ora korupsi duit ning korupsi waktu. Jam dinas keluyuran. Nggo objek ning jaba.
Nek kowe terus aku timbang dadi pegawai negeri milih dadi juragan. Juragan bakul. Duit akeh bandane akeh saben dina ngitung bathi, buka toko. Sedina bathi 10.000, rong dina setahun tuku truk, 5 tahun tuku motor mabur. Mulai bidang-bidang iki juragan besar. Orang terhormat karena harta. Pegawai negeri ada bondo ora kajian iki orang yang terhormat bandane akeh, no. Ya pegawai negeri orang yang berjasa bel. Nek kowe kok walah kucuk lan wabah ora ngomongin. Urip ora nggawa bondo matine besok. Kowe matine ora nggawa SK ta ngomongin. Nek kowe sing paling penak dhewe. Urip penak dhewe dadi dokter. Kok dadi dokter? Woyo kepiye? Dokter duwe titel ambil kuliah wis 6 tahun 7 tahun duwe gelar Durjono. Oh goblok sarjana. Sarjana ora bakul baco. Anakku dadi dokter duwe gelar sarjana ngono, S1. Nek 10 tahun terus S lilin, terus S gosok. Mbek. Dokter senenge apa? Wah, pangkatnya dhuwur. Inventarisir udah papat, orang terhormat minta tolong Pak Dokter. Ini anak saya sampai obatin. Dokter ini. Neng silakan itu jadi dokter. Ngopo? Gue jadi dokter sing teko nang tabrakan. Awake rusak baru pecah gede gelagahan. Monggo bar kowe ngobati wong sing tak turun ora dibayar. Seneng jadi dokter. Ngamal becik Tuhan Maha tahu. Oh, goblok kowe. Sing teko nggon wong ora enak. Jrijis. Dadi pirang-pirang mambune blalungan. Bareng kok tambani guru bayar. Seneng dadi dokter. Wah, Tuhan Maha tahu ora ono ijone. Minggu bojoku mulai kampung. Cewek loro cakep-cakep teko. Pak Dokter saya minta disuntik. Monggo cakep-cakep kuwi cewek. Terus tak perlu anu mlebu satu persatu. Pakaian dibuka. Bener. Tak suntik yo. Saru. Kowe dokter porno melanggar sumpah jabatan, tak laporke karo pimpinan. Dicekel bapak polisi kenakalan. Melanggar sumpah jabatan, saru. Lho saru kok piye? Takon rumahku tak preso dadane dinut-nyot ngono. Mengko bokonge tak suntik tak jus ngono. Goblok kok asosiasine mesti nggon bagian ngono Berkah pinter iki Pak. Mula kuwe wong ngene rasa macem-macem. Sing penting urip gotong royong bersatu ngono. Mecape pengangguran kepiye carane menampung aja dulu ning Taiwan, nang Singapura, ning Korea. Peduli karo penganggur. Kowe iki ngomong kok iso lakoni. Lho, aku ngomong lakoni. Ngopo? Aja rombongan dalan iki piro? Kaya bocah 20 sindene 7. Menampung penganggur 17 tukang corong, tukang ojen, paling ora 35. Wih, di dalam menanggung penganggur tak ngomongin, oh main-main berjasa pahlawan tanpa tanda jasa. Wih, Pak Dalam tak ngomongin. Kula jam di sepalake, anda bunga gedong kapan, bayangan berjuang. Baru ngetok kursi, oh buduh kanku modal.